gondhok bleguduk suaru gembel. Sumorante hawela. Oh lah dalah. Lah kok dadi ora kok ya adat sabene. Dina samengko nggonku nglumpukake para siswa-siswa saka 5. Para cantrek manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung. Ingkang kabeh ndak keparengake sowan ana ing pertapan Soka 5. Lah kok dadi iki malah ana priyagung ingkang rawuh ana ing pertapan. Adipatih Harya Sengkuni ingkang kepareng rawuh ana ing pertapan Soka 5. Oh kowe padha slamet di Adipatih Plasa Jenar. Kakang Penemban Durna. Entuk pamujining Kakang Soka 5 tansah pinayunganing kawidadan sowanku ana ing pertapan Niring Sambikala. Kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ya Kakang. Oh, lah kok kadingaren temen kowe ngaturake sembah sungkem karo Begawan Durna. Monggo adate kowe karo aku kuwi rada ora cocok. Ning gandeng dina samengko kuwi wis gelem sesanja utawa tilek melang pertapan Soka 5 gedhe nggonku ngaturake panuwun marang Adipati Harya Sengkuni. Diprayogakake anggone lenggah ning pertapan Soka 5 kene ya Di. Iya Kakang kok ya wis ora kurang prayoga. Praptaku ning pertapan Soka 5 kaya wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngabyantur ngersaning Kakang Penemban Durna. Oh iya Adipati Harya Sengkuni. Anakku ngger bocah sigit anak anu nganindita isa mursid mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangudang nanging kababaro dadi pakarti. Swatama padha rarja sak praptamu kulup. Dri Kanjeng Rama Penemban tansah pinaningane kawidadan Niring Sambikala sawanipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Rama Penemban ing Soka 5. Rama Penemban Durna. Iya ngger tak tampa. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Lan tatanen sangganing para cantrik ingkang padha dina samengki wis kaparengake sowan ning pertapan Soka 5. Padha paringana dawuh yen to iki ana priyayi ingkang rawuh ning pertapan Soka 5. Mula aja nganti padha kesusu nggone bakal nampa ngelmu wedharaning kawruh saka Begawan Durna. Disranta sawetara asatama. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Penemban sesembahan kula Rama Penemban Durna. Aswatama anakku cah bagus iya. Prayogakno nggonmu ngadhem ngasane wong tuwa ya ngger. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama. Dipate Kakang Durna piye? Janur gunung kadingaren. Monggo biasane Adipati Harya Sengkuni kuwi ora nate sesanja marang pertapan Soka 5. Ya wiwit nalika semana kowe nitipake Kurawa marang Begawan Durna duk nalika Kurawa isih padha cilik, isih padha timur. Mbok titipake marang aku supaya digula pendah babakan kawruh ngelmu. Wiwit dina kuwi kowe ora nate ketok ning pertapan Soka 5 angka 2 duk nalika ana pendadaran siswa Soka 5. Kowe wirawiri ana ing pertapan Soka 5 merga lagi mbutuhake karo Begawan Durna. Ning kok dina iki dadi kowe sowan ana ing utawa rawuh ana ing pertapan Soka 5. Ora coba Di. Yen pancen rawuhmu iki ana wigati yang bakal mbok ngendikake karo Begawan Durna margage paringa pangandikan Adipati Harya Sengkuni. Nanging yen to sowanmu iki pancen minangka dadi duta pengawakaning anak Prabu Duryudana, apa to ing dadi timbalaning Sinuwun Ngastina margage wedharna marang Begawan Durna Adipati Harya Sengkuni. Kakang Penemban Durna, pancen kepara nyata sowanku iki dudu saka karepku dhewe. Nanging aku minangka dadi duta pengawakaning Nalindra Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Nah, rak tenan to. Tangeh kowe bakal duwe keperluan pribadi kok sowan ana ing pertapan Soka 5 kuwi ora bakal ana kelakone. Kowe wis paring dawuh yen to bakal minangka dadi pengawakaning anak Prabu Duryudana. Nggone bakal matur utawa duwe pengendikan bakal diaturake marang Begawan Durna. Ana apa, Di? Ana apa? Mara coba paringa dawuh kawan kadangmu ing Soka 5 iki. Ngene ya Kakang. Ora usah dadak tak kalang-kalang rembuge sing wigati Kakang Penemban Durna ngerti apa kang dadi kekarepaning Sengkuni sowan ning Soka 5. Kuwi luwih prayoga.
Mangane mbok kalang-kalang aku ora dong ra malah ora prayoga. Iya. Ingkang sepisan tilik marang kawidadaning Kakang Prembandurna sak kulawarga Sukalima. Matur nuwun, matur nuwun. Awit saka pangestumu, aku lan sak kadang-kadang kulawarga Sukalima tansah manggya widodane skala. Adipate, syukur Kakang Prembandurna yen to kancen kaya mengkono. Dene ingkang dungkap angka 2, aku minangka dadi pengawakaning Nalindra Ngastina anak Prabu Duryudana kepengin nanjihake marang Kakang Durna. Lho, nanjihake bab perkara apa? Kira-kira wasana rong candra iki, rong sasi iki Kakang Durna ora sowan ing negara Ngastina. Nyuwun pangapura dadi penggalianing anak Prabu Ngastina. Apa to sababe dene Kakang Prembandurna ora kepareng sowan ing Ngastina? Yen pancen Kakang Durna kuwi duwe penjaluk apa? Yen Kakang Durna kuwi mesgul latine, mesgul perkara apa? Kagol kogelan penggalihmu kagol perkara apa? Yen Kakang Prembandurna kuwi duwe gegayuhan sing kepiye? Ora kok terus meneng wae kaya ngono kuwi terus ora sowan. Ngelingono yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi punggawa negara Ngastina, nayaka negara Ngastina. Nek nganti sampeyan ora sowan ana negara Ngastina, padha karo sampeyan merengkang malaran pernatan hukum negara Ngastina, bakal gedhe pidanane tumraping Kakang Durna. Mula Kakang, sadurunge tumiba pidana saka anak Prabu Ngastina, yen to Kakang Durna ora kepareng sowan ana negara Ngastina, saiki mara coba aku ingin dadi dalan mengko iso tak aturake marang ngersaning anak Prabu Ngastina. Sebabe apa lan krana apa dene Kakang Durna ora sowan ing negara Ngastina. Wis gage. Apa ingkang dadi pitakonku iki wangsulana Kakang Premban Sukalima. Handrah ingkang Puspitarum. Kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya gondok blegudu suaru gembol sumorante hawela oh la dalah kosek to pitakonku urung panjenengan wangsuli kok malah guyu sampeyan niku perkarane niki durung rampung Depate pripun iki ngene ya Di nganti kaget rasane atiku lah kok dadi ana timbalan ingkang kaya mengkono tumrap Begawan Durna mongko to Ngastina kuwi ora kurang punggawa, Ngastina kuwi ora kurang nayaka. Klebu sampeyan, klebu Adipati Harya Sengkuni, anak Prabu Karna ing Awangga, anak Prabu Mandura, sartaning kabeh Nalindra Slindu Jayadrata lan sak panunggalane. Kuwi minangka dadi kekuwataning negara Ngastina. Lah kok jebul tinemune Begawan Durna isih dibutuhake marang negara Ngastina ketitik. Lagi rong sasi wae aku ora sowan ana negara Ngastina. Wis ana duta saka anak Prabu Ngastina supaya sowan ana ing Sukalima nanjeke marang kahananku. Ora coba. Kuwi kabeh mau ora dadi tandha bilih
utawa yen Begawan Durna kuwi pancen digunakake lan diperlokake ana negara Ngastina. Lho, nuwun sewu. Sing ngandhake nek Kakang Durna kuwi ora diperlokke ning negara Ngastina sapa? Kakang Penemban kuwi pujangga. Kakang Penemban kuwi guruning para Sata Kurawa. Tur Kakang Penemban Durna kuwi isih minangka punggawa nayaka Ngastina. Nek nganti Kakang Penemban Durna kuwi ora sowan ning negara Ngastina, tegese sampeyan merengkang kelawan pernatan negara Ngastina. Yen sampeyan merengkang kelawan pernatan negara Ngastina, sampeyan nerak hukum negara Ngastina bakal nampa hukum saka anak Prabu Duryudana. Iya, aku ngerti. Ning kok sik aku tak takon karo sampeyan. Takon perkara apa? Sokalima kuwi ora kebawa keperintah negara Ngastina. Sokalima kuwi bumi perdikan lho, Dik Pate. Sokalima kuwi ora kebawa keperintah negara ngendi wae. Dadi Begawan Durna ki nek mapan ana ing Sokalima kuwi merdika, ora kebondo marang sapa wae. Ning yen aku mapan ana negara Ngastina kuwi aku dadi nayaka negara Ngastina. Monggo dina samengko nggonku ora sowan kuwi, aku ora mapan ana negara Ngastina, nanging mapan ana ing Sokalima. Ning sampeyan kudu eling. Eling bab apa? Sampeyan kudu eling. Sampeyan mukti kaya ngenten iki sing menehi sapa? Lho pancen kepara bener nek aku sing mukti kaya ngene iki sing maringi ya kuwi anak Prabu Duryudana. Munggahe ya kuwi Sinuwun Prabu Dastarata. Ing nalika semana munggahake drajating Kumbayana. Nalika dadi wong dalan tegese aku dadi kere. Terus diunggahake drajate minangka dadi guruning para Sata Kurawa dening Sinuwun Prabu Dastarata. Pancen kepara nyata. Ning sing menehi drajat pangkat karo Begawan Durna ora dudu anak Prabu Ngastina. Ning Sinuwun Prabu Dastarata wong tuane anak Prabu Duryudana. Nek ngono ketok sampeyan ora sowan ning Ngastina kuwi arep merengkang lawan pranatan hukum negara Ngastina. Ngono apa piye? Nek pancen ngono, dina iki aku tak nyuwun pamit apa sing dadi ngendikaning Kakang Durna tak aturake anak Prabu Duryudana. Kosek to, kosek. Aja kesusu to, Di. Aku ki seneng nek mancing ngomongan karo kowe iki supaya kowe iki bingung. Supaya kowe iki mikir. Ngene tak omongi ya, Dik. Nggih, pripun? Aku ora sowan ning negara Ngastina kuwi pancen lagi ana perlu. Ngerti? Ana perlu tegese aku duwe kajat. Kosek. Sokalima ki sepi-sepi wae kok duwe kajat ki kajat apa? Lah kowe ora ngerti, marata coba sawangen. Seswa Sokalima kuwi mblabar nganti kaya ngono akehe. Pindhane kaya dene segara angrok ana daratan. Kabeh kepengin ngangsu kawruh karo Begawan Durna. Kabeh kepengin ngelmune Begawan Durna. Lah, kuwi dadi kewajibanku nggonku gelar kawruh, maringi ngelmu marang siswa-siswaku. Aja nganti siswaku ki padha gelo, aja nganti siswaku ki padha kuciwa atine dene suwita marang Begawan Durna kok ora entuk ngelmu apa-apa pendak-pendak mung ditinggal sowan ana negara Ngastina. Lah mengko ndak aku dadi cacataning para siswa, kuwi ora prayoga. Gusik, yen sampeyan ngrembug siswa, saya aku tak takon karo sampeyan, sampeyan kudu bloko. Mesti wae kula bloko, aku mesti bloko kok, Di. Aku ki pendhita, ora kena ngapusi. Ora kena goroh karo sapa wae. Sampeyan ngrembug siswa. Sampeyan ora sowan ning Ngastina nganti 2 sasi. Ngrembug siswa saiki aku tak takon karo sampeyan, apa pancen kepara nyata kabar sing sumebar iki mau pancen ora mung kandhek ning pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan. Perkara apa? Perkara siswamu. Siswa sing endi? Siswaku pirang-pirang? Siswa sing endi? Ana siswa sing mbok kemuli hanggung siningkepan dening Kakang Penemban Durna, cinaket dening Kakang Penemban Durna, nganti akeh para kawula Ngastina ingkang padha ngrasani, padha ngandha marang Penemban Durna babagan nggonmu caket karo siswamu mau. Aja ngawur gawar-ngawur lho, Di. Aku ki guru. Siswa kabeh ki tak padha, ora ana sing tak tresnani, ora ana. Kabeh sing tak tresnani ya tak tresnani kabeh. Ora kena guru ki mban cindhe mban sinadan. Kosek. Nek upama aku nyebut jeneng sampeyan gelem ngakoni apa ora? Lho, nek pancen kula niku aku kuwi pancen tresna asih karo siswaku, tak bedak-bedak karo sak padane, mesti aku ngakoni. Ora sandadak mbok selaki Kakang Durna lagi caket karo Bratasena. Iya ta? Ayo. Aja goroh.
Kakang Durna lagi caket karo Panenggak Pandhawa. Nganti ujaring para kawula nganti tekan talinganing anak Prabu Duryudana, sampeyan pendak dina srawung karo Werkudara, sampeyan pendak dina srawung karo Bratasena. Lumrahe siswa mono yen wis rampung pamulangan ya bali marang papane dhewe-dhewe. Ning kok Bratasena nganti nginep-nginep bebasan ora bali marang kasatriyane. Cetha nek kuwi sing marai Kakang Durna ora sowan ning negara Ngastina, cetha nek kuwi sing marai Kakang Durna lari marang kewajiban Nayaka Ngastina. Cetha nek sampeyan kepilut lulut karo si Bratasena, wekasan siswa siji niku mang bedak-bedake karo liyane. Ya apa ora? Ngaku ora? Ayo ora flentas-flentus kaya ngono. Saiki ngaku apa ora? Kecandak nek sampeyan Kakang Durna ngrembug perkara siswa. Nek iya mangakoni, nek ora dasar sampeyan apa? Aku tak takon sing cetha. Oh, lole, iki ora lole-lole. Iki perlu wangsulan sing gumathok. Iya, Dik Pati. Iya, pancen iya. Pancen iya takoni. Pancen ing antaraning siswa ing akeh Pandhawa 5, Kurawa 100 lan para kawula negara Ngastina ing padha meguru karo Begawan Durna iki yang caket dina samengko karo aku ya kuwi si Bratasena. Lah candak saiki sampeyan ora sowan ing Ngastina merga perkara sampeyan kepilut tresna karo Bratasena. Lho kose aja ngarani kaya ngono, aja sakwenake dhewe, aja banjur nuduh karo Begawan Durna sing ora-ora. Aku wedi nek tok tuduh aku ki guru sing ban cindhe ban siladan. Nek Werkudara Bratasena tak ban cindhe. Nek siswa liyane tak ban siladan kuwi aku moh nek tok arani kaya ngono. Nyatane kaya ngono kok sampeyan dadak selak. Kok sik to? Sampeyan ampun tok mojokke karo kula niku aja kaya mojok karo Begawan Durna. Nyatane sampeyan iso kandha bener sarwa napa sing kula kandhake tegese nek pancen sampeyan Kakang Durna kuwi cedhak karo Bratasena. Dik, pripun? Kok lemerju. Bratasena niku anggone ora mulih eneng kasatriyane, anggone ora campur karo dulur-dulure. Sawise nampa ngelmu saka Begawan Durna. Kuwi ora kok perkara kula gondheli mboten. Ning perkara Bratasena niku sang banget gone tresna karo Begawan Durna. Katresnane Bratasena kuwi sing marai sampeyan lali. Ora perkara lali. Ning pancen aku lagi ora niat sowane negara Ngastina, ora niat merga perkara ana Bratasena. Sik to, sampeyan iku ngayal banget e. Ora perkara kula niku cedhak karo Bratasena. Sing jeneng guru niku ora kena banci demban siladan. Wewangsa ning kawruh sing kula paringke karo murid-murid kula niku kudu ditampa siswa kula. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Apa kleru nek Bratasena tresna karo gurune? Mongko tumanjeming ilmu kuwi yen ora rasa batin antaraning guru lan murid. Nek murid ora tresna karo gurune ora tresna karo murid, ngelmu sing diparingake guru mau ora bakal tumanjem lan ora bakal ana gunane nadyan ditampa dening murid mau. Sing tak karepke muridku kabeh ku ya kaya Bratasena kuwi, Dik Pate. Sing tak karepke Kurawa ku ya cedhak karo Begawan Durna. Ora mung butuh tok, anggere butuh ngelmu, nek wis entuk ngelmu minggat. Kurawa apa yoga? Nek wis entuk amplop tanpa pamit. Ora ngambung tangane dalange. Apa wangun kaya ngono kuwi? Sing tak karepe iki kabeh siswaku ki ya padha karo Bratasena kuwi lho ngabekti, mbangun miturut. Ngestoke dawuhing Begawan Durna, tresnaning murid karo guru kuwi mujudake sawijining manunggaling antaraning guru lan murid. Kuwi iso tumanja dumawaing ilmu, tibaning ilmu iso tumanja, Dik Pate. Ngono? Sik, aku kok malah cubriya karo sampeyan. Cubriya perkara apa? Apa kira-kira Bratasena kuwi carane wong sekolah limbayar sesasi ditikeli apa piye? Beda karo liya-liyane. Apa pancen ana dhuwit liyane sing mang tampa men sampeyan menehi ilmu sing luwih marang Bratasena tinimbang liyane? Hus. Sampeyan ki pate omongane kok kaya kernet lho. Kula niku pendhita, kula menika brahmana. Kula menika resi. Resi menika resik njaba jerone, pendhita menika ngepena barang sing nyata. Brahmana, brah menika.
ngabrak-abraken ngelmu. Ngeyel sowan. Ana, Satama wonten dawuh. Asatama wonten dawuh. Dundang bola-bali ra tau mengo. Inggih. Wonten timbalan ing dawuh penemban. Rungokne Bapak ya. Inggih ngestaken dawuh. Antaraning bapakmu karo Sengkuni iki pancen kudu debat. Oh inggih. Mengko petungan sapa sing bener, petungan sapa sing luput. Inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Menawi dawuh Paduka badhe kula estokaken. Nah, ngoten lho Dipati. Karep kula niku Kurawa ya caket kali kula. Kurawa ya cedhak karo Begawan Durna, Durnane iso cedhak karo Kurawane. Mula ta Di. Kula nuwun sewu, sampean mesti duwe petungan. Ngelmu sing tak wenehke marang Pandhawa lan Kurawa, nadyan padha ngelmune, nanging tumanjane bakale beda. Aku wis krasa. Malah petunganku nganggep yen to Kakang Durna kuwi mban cindhe mban ciladan, nek Pandhawa mang mban cindhe, nek Kurawa mban ciladan. Nah, ra apa to? Monggo janjane kabeh niku dudu salah kula. Kabeh niku dudu salah kula. Menika dudu ning salahe sing nampa ngelmu, ngibarate kaya dene Kurawa nika, nuwun sewu. Ngelmu nika banyu sing bening. Disokke ana wadah ingkang resik. Monggo Pandhawa niku kula wujute wadah resik. Tur ya iso nampani banyu mau kanthi apik, kanthi becik, iso dienggo ngombe, iso dienggo penguripan. Mongko ngelmu mau wujute banyu. Ning beda karo Kurawa. Kurawa ki wadah, dasare wadahe elek tur borot. Diwene ana banyu ya ora iso dienggo ngombe, ora iso dienggo penguripan, ming brebes wae. Ngerti borot. Kula dudu tambal ban pres. Durung rampung kok wis disaut. Kaya ngoten. Dagelan betina dinggo kok diganggu-ganggu. Aten. Karep kula niku Kurawa ya cedhak karo Begawan Durna. Kurawa nek tak nehi ngelmu ya nggatekke tenan to. Monggo ya ora. Cobi to. Ora, sampeyan niku ora meruhi dhewe kanane Kurawa ning Pertapan Sukalima, ning Pamulangan Sukalima niku sampeyan ora meruhi dhewe dadi sampeyan iso nyacat wong gawean paling penak niku nek nyacat karo wong kok, Dik. Ngaten. Mula sampeyan kala mangsa niku niliki ponakan-ponakan sampeyan Kurawa nek necep elmune Begawan Durna niku pripun? Dokon mlebu jam 7 tit bakal entuk ngelmu, ya kuwi wujude ngelmu Asmarandana. Ana kok nyengenges ora. Asmarandana, Asmara Tantra. Gana Gupita. Ajeng kula wehi ngelmu kaya ngono, jam 7 wis tak buka. Kitab ngelmu Kurawa siji wae ora ana sing teka. Napa mboten mangkel gurune? Ajeng ngekeki ngelmu kok malah Kurawane ora ana sing teka. Ning Pandhawa pendak kula dawuhi Pandhawa jam 8 tak paringi ngelmu. Setengah 8 Pandhawa wis teka tekan Pamulangan Sukalima. Wis do sedeku mari kelu mirengake Bu Guru menawa didangu. Lho niku Pandhawa niku apik teng riku niku. Neng beda karo Kurawa, dikon mlebu jam 7:30 ora ana sing ngetok. Ngetok jam 8 Citrangsih karo Durmagati. Meneng wae, kula nerangke nganti rambene kewer-kewer, jebul wong loro nganggo headset. Lah arep krungu piye coba? Ah, barang kula juga kula rungokke. Kene gambleh ngekaki ngelmu kok kono ngrungokke Kertanyana nagih utang. Kula wae ya seneng kok. Lah niku Patih kok senengane lagu ndungdak. Nggih. Niku lho Depati dadi aja nyalahke kalih kula. Ngeten, Kakang Durna pripun? Awase napa sing kula aturake niku dadi kekuwatiraning anak Prabu Ngastina. Terus niki kula didhawuhi supaya ngaturake pengendikanipun anak Prabu Ngastina. Bab perkara napa? Kakang Durna wiwit dina niki mboten kenging cedhak kali Bratasena. Monggo ngendikaning anak Prabu Ngastina, nek sampeyan isih cedhak kali Bratasena, sampeyan isih cedhak kali Werkudara, sampeyan ora kena mapan sabet-sapun Sukalima, sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Dene dawuh ing ngangka loro cedhaking Panembahan Durna karo Bratasena, cecaketanipun sampeyan kali Bratasena niku iso digunakake srana dadi kelakon penjangkane anak Prabu Ngastina. Lakon perkara pripun? Malah niku dadi srana sampeyan iso nglorobke patine Bratasena. Merga Bratasena lagi percaya karo sampeyan. Sampeyan dadi srana supaya Bratasena manglorobke juranging pepati srana cedhaking Bratasena karo Panembahan Durna.
dawuh anak Prabu Ngastina nek Kakang Penemban Durna ora kersa ngloropake patine Bratasena sampeyan boten kenging sowan teng negara Ngastina derajat pangkat sampeyan disuwun dening anak Prabu Duryudana sampeyan didhawuhi kisah saking pertapan Sukalima pun ngoten mawon atur kula niku mang timbang-timbang atur kula menika mang pikir nek sampeyan isih abot kelenggahan kudune ngestu padha dawuh anak Ngastina nek sampeyan ora wis ora abot karo kelungguhan kula nuwun sewu lho Kakang Prembanduna dados atur sampeyan dadi wong papa riman ngulandara dadi jalmawanan saumpamane ora dadah ora pernah ora duwe papan dunung kaya duk nalika sampeyan goleke sega sepincuk swatama nalika isih bocah biyen Kakang Prembanduna kagat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu keren ya si tukang ngena sing tias ing lah kok kaya ngono dawuh anak Prabu Ngastina to Di nuwun sewu lho kula wis matur bolak-balik karo sampeyan to nek cedhak kula karo Bratasena menika mboten duwe rasa napa-napa. Ora kok kula niku cedhak perkara, kula niku ngrangkul karo Bratasena kula bedake lan sak pepadane. Niku ora, niku mboten. Ning cedhak kula karo Bratasena niku merga antaraning guru karo murid. Nadyan kanthi pawadan napa mawon, kula tetep ora isa nampa. Kula tetep kepingin sampeyan ngestu padha dawuh anak Prabu Ngastina. Nek sampeyan ora kepareng estu padha dawuh anak Prabu Ngastina dina niki kula nyuwun pamit. Kula matur ngersanipun anak Prabu Ngastina napa sing kelakon wonten ing pertapan Sukalima badhe kula aturaken purwa madulan wusananipun. Nek wonten pidananipun anak Prabu Ngastina kula wis ora kekurangan lho Kakang Prembanduna. Swatama piye, Nger? Lah kok dadi kaya ngene kanan Sukalima? Oh, lah dalah kok bapakmu kudu milih sewiji-wiji ingkang padha abote Swatama. Rama Mremban. Nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Diagung Pangaksami. Menapa inggih paduka badhe mentala nyengsarakaken dhateng gesangipun ingkang putra. Ingkang putra pun Swatama menika sampun kepareng mapan wonten ing Sukalima menika sampun ketingal sekeca. Nanging nyatanipun dene paduka badhe awrat kaliyan pun Bratasena tegesipun paduka menika mangke nyengsarakaken ingkang putra nanging awrataken dhateng putra siswa. Menapa inggih kelampan kula lan paduka Kanjeng Rama badhe gesang wonten ing madyaning margi mboten dadah mboten pernah papanipun Kanjeng Rama ing Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang ajaping tawang lah ya kuwi sing tak pikir Satama ora kok perkara uripe Begawan Durna kuwi ora nek aku wae urip ndak pasrahke marang purbane Hyang Mahanasa wujud apa lan dadi apa kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa ning aku gandeng nalika aku tekan Nusa Jawa, tekan tanah Jawa kene aku nggawa karo kowe, Satama. Kowe iki sing tak golekke kamukten, kowe sing tak golek-golekke kawibawan, kowe sing tak golekke papan dunung supaya uripmu kuwi bener, supaya uripmu kuwi bener. Ning lha kok kudu aku natake marang kabrahmananku, natake marang kapanditanku. Aku kudu tumindak elek. Mergo aku nuruti karepaning anak Prabu Duryudana. Mong mergo aku abot karo uripmu Swatama ya dipatih tak lakonane tak lakonane. Aja kuwatir nek kowe isih ora percaya karo Begawan Durna semengko yen iki dina tak janjekke Werkudara Bratasena tekan ana ing Sukalima sawangen etungen kaya ngapa jogeting Begawan Durna ning ngarepe anakku Bratasena Adipati Harya Sengkuni